hidup dengan budaya akan indah. Kalau kamu nanti pulang hidup dengan istrimu akan huha. Wes Borong. Wes nyapa? Sik, adele. Wes. Kowe nginceng aku. Ayo, saya nyedeki sapa? Iki jane bocah, iki bocah. Sampeyan malah nyedeki sapa? Anu iki bocah kok. Oh, nyedeki bojone wong ya. Rumah saku sembah nuwun Mas Gareng lembah cekap bincang saged pakepal sareng lho iya no aku sing tak demeni tembang-tembang iki ora piye-piye mengko alhamdulillah cendol dawete iki mau lho iki tomo bayangno cendol piro sing arep didumke wong pirang-pirang jangan dilihat dari senggakanipun atau yel-yelipun tapi ini mengandung maknane piye Mas Klitik cendol nika cekatan tegese cikacakut rengginas trampil dol nika dolan wong nek wis dolan kudu eling mulih wong nek wis lunga ya kudu eling mulih aja terus lunga lali karo mulih oh cendol lah dawet itu adalah dari hati turun ke hati oh ngono dadi nek kok ati mudhun ning ati insyaallah ora balik ning liya-liyane kok panggah iso to wet niku wong ki nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi oh ngono dadi kembali ke sentral ya kuwi tatak tangga niki Mas kula tepuk tangan untuk malam hari ini penonton yang luar biasa dusun jambu jan menika bersih dusun nggih sedekah bumi amin tur kepala nyoto diarani ya kuwi ngalah berkah donga bareng-bareng muga-muga manggih tentrem ayem wonten dusun ngriki. Alhamdulillah Mas, mula dalu niki Mas Jok Kluthuk nderek tindak nderekke panjenengan. Loh, biasanya ora melu. Loh, nderek Mas. Heeh. Ning tetep ini kemana-kemana selalu berdua. Oh anu, berarti cara anu enek Mas Klitik enek Mas Kluthuk. Leresipun ngoten. Dadi cara enek bathuk enek sepet ngono-ngono kae to. Enek ali-ali. Dadi lesung jumenglung. Embanane lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Imbal-imbalan apa umbel-umbelan ya? Imbal-imbalan Mas. Mau nyanyi ketok semangat bocah bar nyanyi tenger-tenger iki lho. Kok terus kaya wong kami tenggengen iki. Mau nyanyi semangat bar nyanyi tenger-tenger iki. Barang tuwek nyanyi 3 lagu mengke-mengke. Lho. Lumayan lah Klitik ya diakeh iki iki. Jambu Pak. Jambu iki tetep semangat. Kula niki ora kaya jambu ing dalu mriku. Alhamdulillah meling jambu kipas angin gedene kaya ngene iki. Muga-muga kipas angin dengkulmu mlocot iki kok. Iki apa iki kipas angin? Kuwi kipasane yo angine banter kok iso. Banter iki. Kipas angin gegeden ngene iki wong iki kipas angin sing kuwasa e. Layakno dalu niki gelar layakno jambu gelar wayang gedhen kaya ngene iki Pak. Kula niku pirang-pirang taun ora iso rene mboten ngriki to Pak. Heeh. Lagek dalu niki saged ngriki. Lho masa rong tau rene ya tau to. Niki pisan. Tapi pun dangu mboten ngriki. Dan alhamdulillah ternyata saya tahun ini bisa ke sini. Heeh. Lagi gumun Pak kula. Nyang apa? Nyang apa? Gumun. Layakno ki tibake sponsore yo gedhi Pak. Lho iya no. Wayangan dalu niki sponsore hebat. Apa? Sponsore Mas. Simpel njelo tunda menika. Kae wong dodol kuwi. Kae wong dodol. Aku gumun nek sing dodol barang ki ora fokus karo dodolane kok. Lah kae sing dodol madhep rene didelok lah sing ngisor wong delok tok jipu ngene ya ora ero lho kae. Halo, wi jenenge wong ya. Ora kaya jauh Pak Gareng. Budidaya jambu ki ya Pak Kasune Grafia. Pak Sis to? Heeh. Jenengan Dewi kalih kula teng pundi? Ndek iki nek ora kleru ning Papar. Ngendi? Lali aku. Kepung, Karangdinaya. Oh, Karangdinaya. Pak Bianto. Jambu ki hebat, Pak. Hebatipun, Mas. Yoga diwe sego. Alhamdulillah. Sing delok didumi ngombe iki lek ra ngombe matamu kayak wong bakul liter kok iso. Bakul liter, bakul akowa golek rejeki. Ora didumi to, Kek? Wong ki sing apik ngene iki. Ora iso mbedakne wong dodol karo ora to. Kae jenenge wong golek pangupa jiwa. Mula ki lho. Mula niat kajate mesti diberkahi karo sing gawe urip ngeten iki. Nek gelar tontonan sing mengandung manfaat, tur menehi rejeki piyai kathah. Niki mesti pikantuk ridho saking hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula iki senenge ra mojo ning jambu iki. Saestu Pak Gareng. Apa?
Kula lek ningali warga masyarakat sing delok teng mriki niki nggih. Sing saka kono, saka ngarep, saka iringan niki. Niki wis kulino delok, Pak. Pripun Mas Luduk? Sitok penonton sing aku iki gumun biki rada ya nun sewu rada. Nyeje ngene ta? Ora ngece, nyeje. Nyeje tapi beda. Nyeje beda ki mergo krana klambine. Ora. Panggonane. Panggonane. Aku senengku sing delok sing ning gazebo lho. Ngapa Mas? Kok kene kaya numpak pickup lho. Ya menteri yo nggone ning kono kok. Iki tontonan ki kangge masyarakat. Ora bedak-bedake di pangkat di derajat. Mergo kabeh padha. Mergo bengi iki ngentekke ragat golek nikmat, golek slamet donya akhirat, muga-muga kabeh masyarakat didohke saka laknat Allahumma. Amin. Ngene iki panggung amba disewa, son diunekno, sik nimbali para warga sing ditata panitia, sik nimbali Mas Rudi Gareng sing gelar budaya, sik diderekke para wiyaga, sik diderekke para waranggana. Dagelane ya saka Jawa, terus kowe rene sangumu apa, mulih ninggali apa, terus nekmu meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro. Wis nek mrembok kok kene iki susah Mas. Aja sok ngomongne bayaran. Pak, mboten anu mek Purwokanthi, Pak. Purwokanthi. Balik ning bayaran. Purwokanthi. Bayaran ki kudu dipendem ning jero ati. Iya ya Pak Gareng. Nek sajae cocok ya alhamdulillah, ora cocok ya dirasani ngono lho. Padha ae kok. Lah iya kok ya. Menungso ki wis digawani lidah yang basah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah dari rumah, insya Allah kita akan diketemukan dengan barokah. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan budaya akan indah. Kalau kamu nanti pulang hidup dengan istrimu akan huha-huha. Swodok ini kok. Berarti kerep nyambel bojomu. Huha-huha kerep nyambel. Kepedesen. Gini kalau kepedesen. Kudune ora huha-huha. Lah betul. Kudune hidup dengan istri, berolahraga semakin bergairah. Nah, dan akhirnya membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Iso nggulawentah leh omah. Lan iso didik para bocah-bocah. Nah, mulane bengi iki kowe ketok sumringah sebabe aku iki mau wis oleh opah. Terus kalih mahasiswa pun dilunasi, Pak. Alhamdulillah. Iki ya Purwokanthi. Lho kene, Pak. Kudu ngoten niku lho. Napa mleh teng dusun Jambu. Wong lemu-lemu tur seneng guyang-guyu. Sing wedok ya ayu-ayu. Arepe kepiye-kepiye rono rene mesti melu. Sing lanang ketok sehat mergo kulino jamu. Jamune ya kuwi, jamu apa kuwi Mas? Wis sing biasane ngerti. Purwokanthi endi iki? Aku muni kamu jamune ciyu lho. Ya cok. Aku ya arep muni ngono jane. Kuwi ora oleh, kuwi pekat, penyakit masyarakat. Niku pekat, Pak, penyakit masyarakat. Mula niki dideleh wonten ing tengah-tengahipun protelon nggih, Pak. Protelon, Pak. Halamane Pak Pak Kasul. Niki pas protelon to, Pak. Endi protelon? Iki protelon ndi? Lho ora to iki. Kowe iki jan ora lho motomu ki turah lek nyawang dalan kok protelon iku lho. Foto turahe apa ning bokong barang ngene kok. Buntet kalau ya. Iki dalan, iki halamane Pak Kasun. Nggih niku, Pak. Iki dari dulu wayangnya tetap di sini. Wah, Mas. Niki gandeng panjenengan pungsal wangsul tinimbalan lenggah dateng Tlatah Jambu. Bekti panjenengan selalu membawa cerita makna dalam pakliran yang beda. Iya no. Nek bektimu karo masyarakat Jambu napa? Jambu ki wis kaya dulurku dhewe Pak Gareng. Kula niku udakara tahun 2018 2020 rene dan baru 2026 kesini lagi. Iya. Aku janji karo warga Mekat Jambu. Amin amin. Yen tahun 2027 sampai nimbali wayang kulit, nimbali dalange jenengan, dagelane kritik kalih kluthuk 50%. Separuh harga. Hebat. Termasuk blobo iki. Ya tepuk tangan. Semoga-moga wah iki demen. Barokah tenan. Kowe iki ora mikir kopi, sing penting semangatmu. Pokoke duojo 50%. 50%. Sing tegese piye, Mas? 50% DP, 50% pelunasan. Lah. Kowe iki ya padha ae lunas kok iso.
Kacek mbok cicil sik paro ide ngono to. Utange sik urung lunas. Masa utang apa to? Awake dhewe urip ki kudu utang karo budi. Nggih niku napa meleting desa Jambu Pak Gareng. Dalu niki gelar ringgit pacucal dalam rangka bersih dusun. Sun. Ulane ulan sura Pak Gareng. Sura kuwi wani. Wani sadurunge dhewe wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe Pak. Maksude piye kuwi? Tegese ngeten. Awake dhewe kudu iso merangi hawa nafsu. Nggih. Tegese yen iso ulan sura menika poso kudu dikulinakne. Tirakat, mripat tirakat, lambe tirakat, kuping tirakat, ati tirakat, raga sakabeh tirakat. Sakabeh kudu tirakat. Loh. Mergo wong Jawa ki sing paling abot ya kuwi nindakake tirakat, Pak. Tirakat. Kaya Mas Kluthuk niki alhamdulillah setiap malam selalu ngibadah tahajud. Kusuk Mas. Niki dalu niku kula malah nggih. Wau dalu sujud niku enten nek rong jam ora tangi Mas. Wedian kuwi carane penghayatanmu luar biasa kowe. Kusuk Mas. Penghayatane lek sembahyang ki tenanan kusuk tenan kowe. Sing ngomong kusuk sapa? Loh, rong jam ora tangi lek sujud kok. Loh, pancen untukku kecantol sajadah kok. Ayo angel. Apa ya enek kok untuk kecantol sajadah. Nek tau untu modele kaya pancing ngono to kok nyontal-nyantol rumahku. Lah sajadah kan dredet to, Pak. Dredet ora cetha. Mbah Wo iki. Mbah Wo niki wis to. Diantune grapyak wis jagongan. Loh, semana. Pak Dedaharan apa wae ditokne kaya. Kula niku kalih Pak Sis nun sewu. Niki setelah jagongan. Ting daleme Pak Sis. Begitu omong-omongan ternyata nun sewu. Pripun, Mas? Pak Sis ki sik dulur. Lho. Masa aku kok ora temu. Aku marah ra nglegewo babar pisan to. Rohku ya jagoan ki mau. Kok iso Blitar teko kene to sik dulur. Pernahe saka pundi? Pak Sis ki jebule. Nggih. Karo bapak awake dhewe. Nggih, ana sambung rakete. Mas Bambang. Nggih, Mas Bambang. Tibae Pak Sis kalih Mas Bambang bapakku kuwi. Pernah dulur ya? Bapake kok Mas. Pak Bambang ngono lho. Lah kalih bapak kula. Tibae Pak Sis kalih bapak kula. Enek hubungan apa, Mas? Ora kenal tibae. Ki piye? Sik to, lah terus dulure ki ning endi? Lek si diarani famili dulur ki mesti enek sambunge nek bapake ora cocok terus kondi. Rungokno diluk to. Nek Pak Sis kalih bapak kula kan ora kenal, tapi garwane Bu Wanti Timbalan. Oh alah. Saka buke to. Bu Kasun. Nah, Bu Kasun kalih ibu kula. Wong karo ibumu. Nggih. Pernah ponaan. Ora tau pedhok. Lho. Ndak. Lho terus hubungane darah ki lho kepiye? Isik putune Nabi Adam. Alah. Ayo kabeh ki sing rawuh nek mbok teliti ya kabeh Nabi Adam. Oh iki awake dhewe ki ya dulur. Mulane iki diarani menungso ki ya ngono kuwi. Nggih, Pak. Mas Kluthuk niki mboten saged nglenggahke piyai sepuh kok, Pak. Nek sing wis diarani sura ngene iki. Mau piye? Nglenggahke piyai sepuh. Ya. Lah iya, nek sing diceluk tuwa ki tuture digawa. Nek diceluk mbah ki kon tambah, celuk bapak kon bupak, celuk biyong ki suni tetulung. Nek nggon ngene iki lak gunemamu lak ora pas. Nek hubungan ya hubungane paling ora hubungan spiritualnya itu bagaimana ngono lho. Kula niku sik duwe hubunganmu karo Pak Sis, Pak Kasun. Piye? Ngono. Ada hubungan emosional, Pak. Lah iki lho. Kowe iki cedhek banget berarti, cedhek akrab berarti. Mboten. Loh, emosional iki akrab lho kuwi carane. Mas hubungan emosional niku Pak Kasun nek pedhok kula niku kudu emosi ngoten lho. Kuwi ora emosional kuwi geding ya. Aku. Kowe iki jatelan lho. Karepku sampean ki tak deleh ning ngarepku, aku adimu sampean masku. Paling ora iso nutupi apa sing dadi kekuranganku. Wah, aku iki kurange akeh nutupi kurangmu. Aku iki irangku wis meh kebuka iki yo. Nek dindinggon Mas Gareng iki pirsa sampean sing luwih tuwa, aku luwih enom. Pak Gareng, aku manut piye? Sura, Pak. Lah kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani, ya sura kuwi asale kata wani. Utawa surasaning rasa. Niki wau guyon, Pak. Tapi sakniki kula ngomong serius. Apa niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu enggak artinya KKN mali. Tapi kula nun sewu lho. Saya tuh sebetulnya loh, aku biyen alumni UIN juga. UIN. Oh. Cuman aku nuwun sewu. Aku ambil jurusan apa, Mas? Langsung 2 aku. Oh, apa kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah. Nah, terus? Berarti paham dengan jalur itu ya? Ora paham, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabe karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum bangun. Iki jenenge rapik sampean ki. Terus
Islam. Win. Iki Mas. Sura ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Muharram. Wong Islam iki kudu memper hawa nafsu. Gelo. Dene omong serius angin teko, Mas. Dene omong serius angin teko. Mergo bocah iki ngerti sajroning winarah, Mas. Angin iso kolor. Kolor. Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik yo mblendes pindo. Lho, gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon, ngono lho. Ganteng ya cangkemmu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus? Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara. Oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya? Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya? Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kalau lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padang ning sok kalau akeh ricuh, akeh pepeteng sing sok kalau kricut yang banyak terjadi. Oh, angin saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya larang sandang larang panas. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel, wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Okeh wong sing gawe sandangan apik tapi tumindake ora becik. Lho kuwi Mas. Lah niki nun sewu. Kula niku kuwi saka wetan saka lor kulon. Iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura ki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki Mas. Kuwi nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugraha cumlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara pagebluk paceklik ya. Mencorong bathuke to. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sapa Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Wih. Iki Pak Cakun. Ngawur. Wis aja ngono ya. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki anggere dirungokne tenanan satria piningit. Kudune ki ngrembug perkara Ratu Adil ngono. Lah kok wong nyuluh kodhok Ratu Adil ki ya budaya iki. Mulane ulan sura nanggap wayang ngelingne Pak. Wayang ki wayahe sembahyang. Wong urip ning alam donya oleh budidaya ning aja lali manembah marang Gusti Karya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo isen-isen donya ana loro. Apa? Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani kiwa karo tengen. Tengen sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa apik, sing Kurawa elek. Kula donya ki ana sing apik ya ana sing elek, Pak. Ah iki. Wayang menika wayahe sembahyang. Tapi lek ulan sura ngene iki kok adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe ringgit ki disaring lan dianggit. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Tur ditularke marang sapadane. Lah nek ringgit kaya ngono ringgit ki disaring dianggit. Saiki nek lungguhing yoga ki sak njoboning sura Pak Gareng. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe gotong royong itu kerjasama. Berbineka tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji, nabuh bareng. Senggak siji, senggak bareng Pak. Bersamaan. Maem siji yo maem bareng. Ngantuk siji. Ngantuk yo gugah kancane gugah. Digugah aja ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki dudu yoga Pak. Jenenge apa? Pengrawit. Pengrawit. Beda ukara, beda arti. Pengrawit menika saka tembung pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Ulan sura tanggapan rame, kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dintek-entekne. Oh iya. Aja sampai besar-pasan daripada tiang. Iya. Lah iki nek gon sura. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, nek iki diarani apa? Sinden. Sinden ki sak njoboning sura. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden.
Tapi lek ulane sura iki dudu sinden. Napa, Mas? Iki sing sedeni waranggana. Artine waranggana. Sura ki identik wong Jawa sok kala ngumbah pusaka. Ngasah gaman. Mulane iso dadi ulan sura ki waranggana. Tegese waranggana, warang ki warangan, Pak. Warangan ki ungkal. Nggono nggone wis ana wae. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengin ngungkal, nggone yen kene iki, Pak. Dadi aku roh penerjemahmu ki ngaku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis ngono to. Ngeten lho Pak Gareng. Pak Gareng. Sik, nek kono waranggana dadi sinden pengrawit dadi yoga, lah nek makrifate dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Siar. Tapi lek mlebu sura iki dudu dalang. Napa Mas Kluthuk? Teng crit. Nyalek dhewe lho. Nyalek kene wibawa yoga karo pengawit karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok teng cerit. Aku pengen genah, aku pengen roh aku. Roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Tuwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Iki ilmu tuwa, Pak. Saking tuweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Marang tuaku. Teng cerit artine. Teng cerit menika tenguk. Dan gasmu. Teng cerit. Kowe apa iki? Rumah aku. Nah, teng cerit menika tenguk karo cerita. Oh. Ceritane lakune wayang Pandhawa Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek, iki iso dienggo patuladan samubarange. Kira kajen lho kowe. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng cerit. Tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas, kowe lawak. Nek umpama ngene lho. Teng cerit kok ya kajen. Lek ngene lho, salaman penak. Apa? Waduh, Mas Wiyaga. Pengrawit, Sura pengrawit. Waduh. Bu Sinden. Waranggana sura. Bu Waranggana. Salaman ngene. Sugeng dalu Bapak teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lho pancen artine ngono. Tengok-tengok karo cerita. Ora kok deg-deg cerit bener Boten, Pak. Deg-deg cerita ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Nek khusus pelawak untuk liyane sura pancen pelawak. Dagelan. Ini nek ulan sura aku roh aku. Napa Mas Gareng? Kuwi diarani badut. Duduk. Badut ki sak njabane sura. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Tak geblok. Tuh enek. Apa? Pasucong. Napa pasucong? Pamer swara liwat congor. Ayo nesu to. Saya marahin jarang. Apa? Awak dhewe pasucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng cerit. Kowe kan penak to piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng cerit. Sae lah congor ngono kan kowe cerita kan yo panggah HP ngono. Iki lho. Iki diane kebersamaan. Kok kene Pak Gareng? Oh. Loh, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aku anakmu nyeluk. Loh, teng cerit teko. Ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng, ngono kan ya repot to. Iya nek Pak Teng apik, Pak Cerit ngono malah ya repot. Pabutan kok. Niki lho Pak. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye? Olahing rasa antaraning sura kudu iso meper hawa nafsu. Ora kok kaya Mas kula ngeten niki. Kok teng cerit waranggana nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal. Lah nek ungkale gegedene apa ya cukup kowe. Mangsamu. Kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping perkara lisan mboten. Nek kula sinau bab-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho Duk, adikmu iki kan menjilo tenan. Rasa iki digawe. Menjilo tenan adikmu. Kowe ora ngerti kok wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon ning lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lah iki kapan braksine? Kowe iki jan kowe iki nek diarani ngono. Kowe takono aku brak. Takono aku braksine engko nek wis wayah ngumbahne. Mas Gareng. Nggih. Kula mboten sah dites perkara pikiran perkara omongan. Tak tes apa kowe meteng kowe tak tes ya. Wong ki sing diasahi ati nek sura ngene iki. Oke, Mas. Kowe arep nglakoni apa wae, wong urip
kuwi gampang. Ning sing angel kuwi piye supaya iso nata urip. Lah iki lho. Urip ditata barang nek klitik. Lho nggih no Mas. Wong urip iki gampang, wong urip enek sing menehi ning nata urip kan angel. Iya Mas. Iki lho. Ati Mas. Piye carane nata urip piye? Uripmu arep piye obah apa wae, uripku mesti iso ngerti apa sing mbok lakoni Mas. Tenan. Lho, keplasing pengangen-angen, keplasing cipta, leresipun ngoten. Oh. Ngono. Lah nek niki tuwane tuwa zong to Mas. Mek tua-tua anu to. Lho kopong Mas niku. Oke. Iso kakange dikopong-kopong. Kowe ngerti apa sing tak lakoni? Sing mbok lakoni apa, sing tak rasake apa, aku mesti iso. Alah. Sing tak lakoni? Sing mbok lakoni aku iso ngrasake. Oke. Seksi panjenengan Mas. Lho iya, mboten pamer, mboten sombong kula Mas. Spiritual lho iki. Nek omong teh sesuk kon dadi jurkam kono. Mas aku mesti omong pasucang to. Wis. Aku tak rono. Sing tak lakoni kowe? Sik, engko dikira aku wong sombong. Wong klitik ora nyawang. Ini jane bukan tasmu ki. Kowe ora nyawang, Dik. Panggung solaran tok yang niki jane. Kowe arep nglakoni apa wae, yen aku ki ming krana rasa, Mas. Hop ngene wae wis. Aku ki wis Gua ditutup. Yes, mu. Ngene lak jujur aku. Malah apik kuwi timbang ndasmu kok. Ora kuwi adae suwale peniti lho kuwi eling ora barokah. Sing tak lakoni kowe ngerti. Ayo cepet ya. Iya. Aku nyapa? Kuwi nyekel gunungane wayang. Wo, iki titis iki. Cepet neh. Sik. Wis. Sik. Ndang cacek pikir aku wis kadung pening lho. Ayo aku nyekel. Kowe nyekel tase sinden. Lho. Terakhir kowe nek pengen ora percaya, wis to. Apa sing mbok cekel? Apa? Kowe nyekel panguripane wong urip banyu. Ya ora? Kowe aja ming tekokmu ming gunungan tas terus banyu. Kowe deloken sinden sisih lor nomor 2 sing lemu kuwi. Bengi iki katoke apa roh aku. Weh, titis tenan berarti. Ayo. Tekono katoke apa? Nek jujur berarti bener. Piye jajali, Piye kuwi? Kowe kok mek omong. Kok ya pinter ta? Alah. Ngono kok larang. Kuwi kluthuk. Ya Mas. Kritik piye? Kritik piye? Kuwi kan kluthuk ta? Nggih. Sing mok tes. Ndak, jan tok kritik piye? Lho, piye Mas? Rasa Mas iki. Kritik piye? Rasa. Kliting cara anune kowe mau muni piye ki mong? Lho, nyekel gunungan yo ngerti. Nyekel tas yo ngerti. Nyekel ngombe yo ngerti. Kuwi kan kluthuk ta? Lah, alah kowe iki ta. Apa? Tak wengi Mas, sampean gumun ra? Gumun. Lho, iya. Tapi aja gumun Mas. Ora nyawang apa-apa kok, tapi iso. Aja gumun Mas Garek. Iki nggo nitis bak-bakan ati lho. Iki golekane angel lho. Lah, sing ngomong golekane angel sapa? Ilmu seperti ini srawungmu meri pesulat merah. Ilmu apa? Ilmu lho, Tuk. Lah, tak tutupi sirahku nyekel gunungan iso. Nyekel tase sinden ngerti. Nyekel banyu aku yo ngrasake. Yo rono, Kowe pengen iki bukti, ditutupi masamu semrawang. Ora ketok lho kuwi. Ora ketok wong aku mau ning mburi mbok omongi kuwi kok. Apa? Wis mbok omongi mau. Pertama nyekel gunungan ngono. Kedua tas. Wong mau ya wirawiri terus terakhir banyu putih lho mau ngono. Matane. Aku omongi no. Kan aku tak mudun dulu ya Mas. Iki malah ngisi-ngisini kancane. Aku kadung percaya lho, kadung percaya kowe iki pinter lho. Iso lho kowe iki. Iso ngapusi wong, wis mbok. Aku meh pengen takon lho, aku nyekel apa? Ngono tak kira kowe ro. Ngapusi awake, kowe jenenge ngene ngapusi wong akeh. Iya no. Ana ning mburi diomongi Mas Gareng. Wis masa temui nyapu to dadak omong. Layak kowe ra percaya. Wis sing penting sukses no. Sukses sing ngapusi wong akeh dosa kowe. Kowe aja sok ngono kuwi. Aku kok potong 200. Ya, sing tak pangan duwe ra halal gitu. Lah lambe kok kemresik kok. Karar. Mau mak nek wis Mas. Ngene lho, mau nek ngene lho. Anu, engko nggih banyu lan iki ya, ngono lho. Nggih banyu lan iki engko pertama gunungan. Wis to. Sing keri ya banyu ngono ya. Kedua tas terus ketiga banyu putih. Iya, ero aku kuwi. Aja mbleset engko isin aku ngono. Lah ngono kok dipamer-pamerne terus mego ndek ngikir. Ora cetha tak goleke kanca. Aduh sik, lek kepinteran pedhot wis aku Mas. Kok kowe sik arep ngetokne. Lho iya lho. Oh iya. Kok tak tahu ya. Apa kowe? Nyambut gawe oleh. Ha. Ning kamu tidak boleh membohongi publik ngene iki. Oh ngono ya. Dosa ngene iki. Nyakiti ya. Menyakiti. Ngene dikiroi salah kowe. Nggih. Dosa gede. Ayo demi kesuksesan to Mas. Sukses. Kuwi pembodohan generasi. Pembodohan.
Ngono. Iki apa sing ndelok mahasiswa-mahasiswi ini. Bahaya. Kuwi lho. Oleh golek dhuwit ning ora oleh ngapusi. Oleh golek dhuwit yen kuwi hakmu yen duduk hakmu aja. Ngene iki ngapusi wong. Aja didagelan apa ya salah to. Tapi ngene iki ngapusi. Dagel tapi yang dagel sing realita. Kasih. Ana aja ngene. Iso ya iso ora ya ora lho. Iya iya. Ganteng oleh tapi iki gampang ngapusi. Contohana, Tuk. Contohana iki gampang ngapusi ta? Sapa-sapa diapusi kok iki. Semoga niar kancane. Lek iso ngomong iso, lek ora. Ana sampean ki lho piye? Iki masmu lho. Lho, sing arani gendak ya sapa? Gendakmu matamu. Padha lanang. Padha lanang ya dadak iki masmu lho, masmu. Kowe ya iso. Lah. Lek ilmune iki Tanpa semayanan. Alah. Pedot. Tenan. Ya apa? Mas aku sing nyekel sing nyekel kritik, nyekel apa ngono. Ya wis ngono. Wis tak nyekel apa? Ya wis jajali. Ilmu wulan sura. Aku mau terah jujur, aku terah ya rada ngapusi sithik. Apa lagi nek padi-padi ku isi. Dadi golek dhuwit iki aja sok ngapusi. Aja ngapusi. Lah iso. Ngene iki mbahwa kadung gumun. Wah, tibake ngapusi dosa. Ya mbahwa sing urang cerdas kok gumun karo wong ngapusi nyapo. Aku. Wis lakono. Iki nyapo ki? Wis borong. Pun. Wis. Wis. Wis ro. Wis. Kowe nyekel botol cilik. Roh ngono lho. Ilmu lho iki. Ayo. Ngene apa? Nek jale. Sik to. Apa? Yen iso ngomong iso. Yen ora ya ora. Iya. Aja ngapusi. Pisan kasih jajal. Surah. Aku ora semayanan lho karo kowe. Pancen nek ngapusi ra kalah lho, Mas. Kowe dosa. Golek dhuwit dosa ngapusi. Engko digawa mulih ya dipangano dadi udun. Anakku ngene iki ndelok ngene iki, oh bapak ngapusi. Sakne kaya. Ilmune padha ora. Wis borong. Wis iki apa iki jele? Wis borong. Wis. Pun. Kowe nyekel kresek. Ya. Nah, iki kakangmu contonen. Wong ki lek iso ngomong iso, lek ora. Ya. Ya. Kok iso anu gumun ya Mas Gareng ya? Mahasiswa iki generasi bangsa yang cerdas lho. Roh iki kok iso guyu ya? Ilmu guyu itu ada dua. Siji lucu, yang kedua terpukau. Terpukau dengan kepandaian. Wah, engko bar iki tak terpukul tenan iki. paling ora ya terkenyeng-kenyeng lah. Ya, sankas jele. Aja meneh kok pisan kas wengi tak bedhek kowe. Iki apa iki sing tak cekel? Wis burung. Sik adoh men lho iki. Kowe nyekel rokok. Pisan kas jele, aku nyapa delon bar iki jele. Wis burung. Wis, ayo nyapa iki. Wis. Wis ngene lah. Lah. Wis. Wis burung. Wis burung. Wis nyapa? Sik, adele. Wis. Kowe nginceng aku. Matane lho ning TV ketok kaya goblok. Ora. Kowe kok ora nyawang lek ning kono kene. Enek amo layar ning kono lho. Wah kowe ngene iki aku yo no. Mas golek dhuwit sing kalah ya Mas. Dosa. Ono kaya Uwin mau aku mek karo Milon yo. Elek yo. Sing penting bayar. Cale cengol lho kene TV lho kok kinang ngene. Ini tak goleke gandengan, kowe aja nyawang panganane. Ben itu tuke ben ditum kanca-kanca panitia grapyak kowe. Jangan tahu enak ya. Ya coba tak goleke gandengan. Oke. Kayak ono Krisnia. Iki. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Cek. Mega kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Oh, Mega ya. Mega ki wah langsung nyandak air kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Rasa setiaku ya, Dik. Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyaput tanganmu. Kalau musuhe megol ka lho.
Iki Mega nek Mega. Nyapa to? Duk. Kluthuk. Mas. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. Iya ya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing kalah ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mau reken MBG ngawur kaya. Iki sapa? Mega. Kowe oleh Mega. Lah aku oleh mentok iki. Ngelokne sampean ki lho. Jan ora. Kowe iki kaya wong peparinging Gusti kang karo jagat apa wae iki dadi. Sampeyan wis ganteng ngelokne aku. Alah lesu nyapa to. Musuh kurang ala. Siap. Nanti suwengmu. Ali. Loh, kaya buta ya guyu. Nek guyu kaya buta. Ora apa-apa iki petingan ngono lho. Lah kok minggat bocah isan? Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasang gawe. Langsung cepetno linggis ngono lho. Sampeyan tumbas niki Wang ya, Mas ya. Melet. Asane. Kapsul apa piye, Mas aku? Iso ora? Iso. Wong sing lukokne ya aku to. Loro lho nyepet kenemenen sampean. Lho kowe sekali-sekali ganti tak cepet nemu aku nding mbok cepet nemen yo. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundulmu ya. Masa lah Ngene sampean kok keluarga Sakinah Mawaddah Warohmah. Kalau tontonan kritik lho, kritik iki lanang kuwi tegese laki lancip nangki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering lho. Kucing sisi kaya kucing nganggur ya. Lah nyang apa? Kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene ndek. Pasang ngono lho. Lah yo ora pasang nih. Pasang ngono lho. Ndak dicelekne ngono lho, Mas. Napa tok kesusu iki. Kayak suarane Krisni ai gawedi. Nanti celokne Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kan ning omahno lah ya mek guyon tok. Lho iya no. Sampeyan nyapa ngumbel. Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu iki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus bahagia. Nek uripku kuwi ya Mas, beda karo uripe iki. Nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Loh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos, maaf izin Bos. Piye? Bos. Rumah tamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Bos, ape muni Mas karo bos dadi Bas. Mas aku. Lek masalah surprise, kejutan, kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, buktekno. Bulan kemarin, saya kasih kejutan, langsung mlebu rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lehmu ngewe surprise. Lho nyapa kaken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukone Mas apa? Motor kapiken. Sapa nukone motor? Omah Ya apa kuwi? Kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wehi kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Pak, kok kaget. Mas, aku ya kobol-kobol lho Mas. Layakno. Kowe iki kejutan ki aja mercon. Layakno Mas Gareng. Iki bojone kena mercon dek tak bel video call lah kok nyapa to, Cok. Sik tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora karuan. Mabul-mabul no. Albone merconan retek no. Iya ning tawang. Halo. Ana harmonis ki ngono. Lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono. Nyapa to Mas sampean? Anu. Nyapa? Tak ilaki apa piye umbel? Krisni aru kluthuk jan kaya eruh dolanan Mas aku. Keluarga iki ketoke perlu diperiksa. Ana. Ndak sehat. Ana upil ku lho. Delok to. Iki guyung ae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas. Bojomu di bali ayo Mas. Ayo. Bojomu di anu. Bojomu di anu. Aku ora jotos dhewe lho. Lho bojomu di. Lah malah aku mau jokrok-jokrone. Bojomu ngono lho. Senenono bojomu dibal ku lho. Bojoku mbok bali.
Ganggu kenyamanan tetangga to. Pokoke bapakne. Tak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah kudune. Nesu. Sing ngarep lho, Bos. Oh, lara no Mas. Sing ngarep rambut dengkul ayo. Oh, dekok Mas. Dekok no aku kok. Delok to Mas. Ya Allah. Mimi lho Mas. Enek putih-putih lho Mas. Delok to ya Allah. Ya Allah. Pak Kaji ndelok ndelik ning jero irung. Ya Allah Mas. Kowe iki jane ngresiki upil kok golek undur-undur. Delok to ya Allah. Delok to. Ya Allah. Pi. Delok to rada jeru lho Mas. Ya Allah rada jeru. Malah diuncek lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogroken bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng Ika. Nggih Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh golek kene pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Dadak. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikone bojone ayu ngene iki, mbok tinggal blulus tanggane. Masaku. Piye sampean mau Kowe nyedeki ki ora sapa? ngwongke bojomu ya. Sampean mau nyedeki sapa? Enggak. Wis langsung. Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo kok nyedeki bojone wong lho, rasane iki lho. Ora kaya kirik aku sisi kene. Met. Masaku. Kene diajeng Mega garwanipun Kakang. Lenggah Cahyo lenggah. Klitik jan ayem golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang ndi sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho Mas koyo kae. Mosok aku gak dikek linggo boyok, aku keju lho Mas. Wong wedok Kamu keju yo anket mau. Kok wong wedok gampang iri. Lah piye? Ya perhatian to, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celenet. Kenyeh. Wah, ya kenyeh. Kowe iki yo dadak linggo ora. Ndang tok golekno Cahayu aku ngenteni Kursine iki lho. Langsung remuk to. Kursine pecah ku lho. Aku keju lho. Aku gak kerasa nguyuh. Kowe iki tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Klek kadek kayane bokong semok. Oh, dingklek koyo ngono diwane aku. Lah nek iki yo. Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas aku. Ora karepmu. piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi Kang Mas. Nyuwun mimi. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng. Nggih. Bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne kududane wong lanang sing gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk. Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki angger. Sik ngono kok nyecak sakinah mawaddah warahmah lho. Diklek iki bosok. Ya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya apa? Kono Nduk. Diunjuk gek bar iki bawa sedhek lho. Lara lho. Lah sampean ngomong. Nyampluk ibu diwasi ora nyawang ngene. Lepas kabulator. Sampean kan demen tuh. Kabeh Tanggamu njaluk mie lho. rasane piye Cahayu? Rasane piye? Sekali jaluk Kang Mas matur Tuku suwun. dhewe. Mas, Njaluk kancane. kalau jaluk mie, guluku jan satu Mas. Ora kuwi gulu apa-apa kok ngosronge kok nemen. Masane. Sik to matamu sapi wae dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Mosok mimi kaya ngono. Mimi ora. Lara Mimi, gue muntah mie lho. Nya mimi endang. Mimi endang.
Ayo Mas. Nyapa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguna banyune piguna. Ngangkrek langsung semaput ya aku. Sadar, langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluwarsa ya. Kadaluwarsa piye wong? Sampeyan kok nyombor sapi yo Mas. Kadaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing iki mau ombene cajake sing anu ya. Marang neka ing hang kosong. Iki klitik ra nyebut iki. Mega dirayu anake nangis karo. Sesuk anakmu bengi iki gajiku gawane ya, Nduk. Tenan ya Kang. Amin. Amin. Tenan tak takeh Mas. Sesuk tumbas nobat tidur sak toples. Ngawur. Anakmu ora nangis. Yo. Terus kok ngendi mau? Hawane adem. Apa ta? Bawamu apa iki mau? Iki Hunter Barbershop. Sun takon no. Sun takon wartane. Lah iya to. Cukur model apa? Cukur model nganu Mas. Apa? Pang anu lah Mas jegrik-jegrik. Mohak sing jegrik-jegrik ngono kan lho. Oh, timbang apa to? Lah tak wong nggonmu isine sing jegrik lho tak. Lah. Masak kul. Oh iya. Lho. Lah Arep bobor sirahe iki piye? Awang cukur kok bojone arep Jaluwe kan jegrik. Tak ngene ben jegrik nyawane lho. ora gati karo bojo. Ayo. Tane Rekri. Aku bawa kemulan ini Mas. Nyun maem, Nduk. Nggih kula nyuwun maaf Kang Mas. Sik. Kene. Alhamdulillah. Iki tak tumbaske snack ringan ya, Nduk. Terima Ayo kasih Kang didulang. Mas. Ya. Ini warna kesukaanmu. Warna kesukaanku. Hijau. Pink Mas. Iya. Mas. Sampeyan ki. Matane wong yo pink yo ijo. Ganteng, iki ganteng tapi matamu bosok. Lah aku kelingan iki lho. Deh satu-satu ya, Dik. Terima kasih Kang. Kamu satu, aku satu. 1 tambah 1 itu adalah sama dengan aku dan kamu. Ah, so sweet. Tenyeh. Mas, aku yo tukono makanan ringan lho Mas, awakku ben seksi. Merinan, Dik. Lho piye? Lah tanggane yo Dalah, apa? makanan ringan. Makanan ringan. Kenyil-kenyil ya, Nduk. Enteng, makanan enteng, Enak sekali. ringan. Ringan pol iki. Ora lho sitok roti, sitok kok mek opak lho. Ringan no. Lah kok mek opak? Ora. Lambemu sih tak gugu apa? Kowe nyuwun apa? Makan ringan. Iki abot banteng. Enteng. Lah iya, kenyeh. Lah tapi lo kayak roti musa aku opak. Opak regane gur piro 500. Karem Ngono ya dipangan lho nitirek nesu kowe iki. Enak. karem mangan. Lho ya ta, lek mangan melet-melet kok nyambik. Lah kelet to Mas, kelet. Janji kuwe ling. Go, penendi? Sumedotrang iki sing tias. Terus piye, Nduk? Ingsun. Mas ingsun. Mas ingsun. Cakoten, Nduk, cakoten. Wani. Iki lho wani lho. Wanira. Tuh, cakot. Apa ngono kuwi? Panas.
Mas aku. Malah kaya wong lanang wedok malah kaya nyambik kabeh kaya. Lah kuwi keluarga kentir kok. Wani lah. Nimas ingsun. Anu Dok, tak dikone anu kamu terlalu banyak keringat, Dok. Kene, Dok. Waduh, anduk. Oh, yo iki terlalu banyak wong lanang gati. Enggak apa-apa anduk, Dek. Lah, Dok. Amit ya. Aja langkung ya anduk kok, Kong. Terlalu banyak keringat, Dok, kamu, Dok. Aku keringatan Keringet sayang. enggak kamu? Iki lek ra serbet kompor moh. Mas aku. Masa serbet kompor? Aku kan cantik toh. Cantik kok boleh mangan meret-meret. Lah kan anu kelet toh, Mas. Menikmati ngono. Nimas ingsun Mersapa iya sinaksenan bumi gandrung ra fokus ya kowe. Laangi Yes. Ya Tangi. senek to. Lho piye to kowe iki? Tangi sing tias. Tangi sing ngono. Tangis. Ora tak ya. Tangi sing Tangi. Tang, aja tak. tangi sing tias su Ngenteni. lah ya su enten ana su ngenteni darem bulan Kuwi cengkloke wong ragu-ragu. Suarane sampean apik janan Kang. Suara ku apik. Injih Kang. Berarti kupingmu bosok. Kowe iki dilem bojomu kok ya. Oh, suara ku elek kok. Rumah aku. pancen kuwe satriya piningit sing terdas bapak paluning pandhe Loro lho, Cuk. Kowe iki ra dicoleh panganan lek kerupuke diremong. Kerupuk enteng ali-alimu lho atos. Iki tembange dibake apa, Dik? tibake duet Mas Piantun kalih menika genti-genteni ya. nggih nono nene nonano Sing gerak. Apa kuwi? Apa kok? Anu yang blebes. sakit hidup pas lho Apa lagu apa? sakit rindu Blebes. Duwe becik loro untu ya. Daripada sirahe telu. sakit ya Dek ya Blebes. Blebes Rancak ya blebes. wis oke wis manut Iki dijunjung sik. Iki diolehne dhisik yo. Sapa sing njunjung Ayo, rene? junjung, lanang Tanggung wedok. jawab. Oh, iki mau sapa sing njunjung rene? bergula Kerupuk bar dicek ya dipangan lho karo kluthuk jan. Mas aku sih. Mane Kok lambemu kena rayap. Wah. Lah, iya, masuk. Enggone ora kene, mau kono lho ngene. Kok iso ning kene menggene lho ning kono? Nggih macet sithik kok mok le. Lho, aduh kuwi nggone. Nesu Dek. Mas aku. Kono. Padhe sik dahar. Mas aku. Sugeng dahar Pak iki. Oke, yo mlebes dionekke kaya ngapa? Oh. aku masih sayang padamu my darling I love you masih sayang padamu my darling I love you Kluthuk bisa? Aku masih cinta padamu. Bisa. Lagi ngengei kok. Lah, lagi mah kowe ra nembang blas ta?
Anu, wedokane dipek kabeh. Kowe ora duet blas iki mau. Orang gandeng blas iki mau. Dipek kabeh, Pak. Anu pancen yo. Pancen yo. Sikok bagi dhuwur. Pancen jiwane kritik iki ngono kuwi. Lho kuwi. Ini nyadari, Pak. Wis aku tak dhewe. Kowe nglenggono. Aku masih sayang padamu. Ya, wis kuwi malah. Lho terusno. Sapa sing mok sayang sapa? Aku masih sayang padamu. Sing ibet modele rupane kaya diayok-ayokne. Barang tak rayu lah, Kak. Aku sing ibet are. Mas aku. My darling, I love you. Tembang kinarya panglipun, kinarya hiburan nggone siswan lugunipun mapan wonten Dalem Agung Mbah Kasun, Pak Sis untuk warga masyarakat semuanya wonten pundi menika jambu ditungake muga-muga selalu berkah. Amin. Yo rukun seger waras tur kena diarani dipun paringi murah sandang pangan rezeki. Amin. Coba njajal iki dadi padatan tak dobel wong telu. Monggo Derek. Ana Intan, keluarga ngrobyong neh iki. Intan Mimi ning tengah. Nah, pinggir Lita karo Intan. Oh, ana Meme. Iya, iba, pilo, tiba kerja sebab buku aja wong telu ki ora usah nembang blebes. Wis engko mesti remuk sing lanang lek ngono iki. Malah terus kebes dhewe. Iki tak pasrahke wong telu ana Intan, ana Lita, ana. Wah, lah niki pun anu superhero kabeh Mas niki. Sejenis superhero ki pancen yo kena diarani ki Intan momong ponakan. Tembangnya apa nduk? Aku nom dhewe kok momong to. Aku lo paling muda. Aku sing dimong iki. Urung mesti lek. Oh sing dimong kowe. Urung mesti lek sing ngemong ki sing tuwek urung mesti. Oh masa? Ngono lho. Mergo sing tuwek ki angel. Urip ki mong ki nemong. Oh ngono. Kok mong ki nemong? Mong ki nemong. Piye Mas? Kadang-kadang ya sing nom ngomong sing tuwek, kadang-kadang sing tuwek ya ngomong sing nom. Lah bengi iki jenengan jangan merasa tua. Bahwasanya saman berasumsi bahwasanya jenengan ki ngomong cah nom-nom. Aja. Enggak, memang. Saman ki nun sewu tak delok kan umur kaya piro? Asline kan 40 toh? Mbahmu. Loh, mbahku ya mbahmu. Sidak. Lah. Senak kita umur lek 17. Oh ngono. Ngono. Lah iki taler iki. Gimana kaya umur 50? Ya Allah, Beh. Bakale. Loh, jandune ndi jandu, Nduk? Lho kok jandune kono no. Tembangnya apa manut wong telu iki? Pitung, tak wae wektu 3 detik jiro lu entek. Wektune. Wah wonten pamundutan to, Om? Kitir Sumilir. Waduh, sayange Kitir Sumilir kudu dionekne bengi iki. Lah. Senengane. Pundutan Kitir Sumilir. Ya. Diaturke disiarke sapa Intan apa Meme apa Lita sing nyiarne? Yo penyanyi iki yo saru lek nyiarne. Oh berarti ya wis kowe tuk siarno kaya ngapa? Dek KMC protokol iki. Oh ngono. Anu to iki wis didik protokol Dek. Protokol. Lawa iki didikane kelutut. Titip pokoke aku. MC nggih. Ya. Lagune napa? Sitir. Kitir Sumilir. Oh, Kitir. Kitir wong sitoke. MC lah arep omong kok. Iya. Lagune apa Kitir Sumilir? Iya. Kitir Sumilir. Monggo. Loh, piye to? Ya pakai nyuwun cahyaning para tamu ingkang dadi kinurmatan. Ing samangke kanjeng. Ngangge mukadimah. Muka. Oh, sampean siaran wae sampe. Wis. Lah aku dalang kok kon nyiarne iki wis seru, malu Kitir Sumilir seru. Oh, wis seru tak penonton. Kabeh. Ya wis diitung 1 2 3 4 5 6 7 8. Yo, Kitir Sumilir. Ana Mimi, Intan, Lita.
tumka keti kowe cacah iki nek diwehi konoan buntut iki sire karena arep dicepot aja ping gak sida ditone nek. Mereka pangapunten Mas Kliti. Nggih dawuh kleresan Mas Kere. Mas Kluduk sing baku menika kliak-kliak watone kedanda. Sareh-sareh waton dikoleh. Aja lali tetep manungku puja marang panguwasaning Gusti Allah nalurekke apa sing dadi dawuhe Mbah Kasun, Mbah Wo, juga buat warga masyarakat wonten jambu sedayanipun. Muga-muga kanthi wonten dalem menika mahanana berkah dadi dusun to desa ingkang subur makmur gemah ripah lo jinawi karta turta raharja. Amin. Mekaten nggih kula tak netepi anu pinanggih malih nggon wanci sing luwih prayoga. Amin. Neraken panuwun Mas Gareng. Pun dene ngaturaken kalapatan mbok bilih wonten kladung ngatur kula le gegojekan. Oh sami-sami wong bagus. Wonten unsur menyinggung dan menyakiti menika murni pelaku seni mengemban amanah budaya. Insyaallah kesalahan kekilapan menika semampir wonten pundak kula kalian Mas. Lah dalu menika namung derek-derek ndedonga mugi-mugi wonten ing dusun Jambu insyaallah dipun paringi piwales kabagyan kamulyan saha katentreman tebehaken bilahi sengkala insyaallah tentrem temurah harja sedaya. Amin. Terima kasih Mas Kliti. Mas Kluduk matur nuwun. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ora maneh Raden Abdullah